Atraksi rene. Oh. Oh. Ah ya oh. Oh, ah. Woi, ah ya. Oh oh oh. Wah. Put. Wah. Oh, boy. Ah ya. Oh, wah. Hút wah ya wah hút wah ya ho weh Kang Mosko bersang yoki mani padaku pujo mitos yang widi santi Kang Mosko bersang yoki padaku mitos yang widi santi Karena tupa Kang Mosko bersang agak madang agak ayah dah gadai Panakawan Bagang Karapatra darangkat camplang kapakanjaran mitos yang widi
Pak apa delok wayang yo nyanti nang dukun bintang tamune sapa sing ditakoki kok udu dalange kok bintang tamune wong saka Ngabiraja kono Pak mau mumet goleki kuluk tak delekke nang jero kotak kowe iki yo nakal kok ora mesake senengane ora heeh Pak yo budal yo Wah. Macet gundule. Gonge. Sirahu abote koyo Sirahu abote koyo ngene aku biyen dek urip gaweanku sombong aduh. Kulen aku sombong aduh. Aduh. Aku biyen dek urip ora duwe apa-apa ning seneng aku. Aduh. Aku mitrai bojoku tak rewangi ning panggung. Ben didelok wong akeh aduh. Ana sirah gedene semene kok iki mung cilik. Aduh. Alah. Aduh abote. Manamku pucuk minta sing widi. Kok diomong lali kok. Kok selaku itu lho Pak gitu. Wah, Jan. Aku nek gak udut sik nek arep budal ki rasane gak menak. Rumangsaku kok nyambut gawe ngopo-ngopo nek gak karo udut gak menak ya apa. Kak nyumet sik. Sumat. Kacar udutku. Kene ae lah. Wah, sekian tenane udut irengan. Rokok ajaib disedot liwat meripat iso metu. Wah, liwat kuping. Liwat irung. Wah, aduh. Liwat kene. Aduh, wis mesake sing nyebul peluke nganti mengguk-mengguk. Sautnik sih tinggu. Sing anune dawa kan ngendi? Suka banget tuh.
Dinteni bos kancane ora dinteni karepe piye. Aku sek bintang tamu tekan kok gara-gara Je. Mas, ya ampun Mas kok ya ora ngenteni aku to ya. Ana karo bojone kok ya ora setia kawan. Mas. Mas bali yo sike yo. Ya ampun, ya ampun. Gimana, Rek? Ana budal nyambut gawe kok sing wedok ora dinteni. Mau mlaku sak geleme dhewe, sak karepe dhewe. Dhisik terus wedi gorek. Sampeyan kok kepen demit wedok liya. Ya ampun, ya ampun. Mas arep nyambut gawe. Kowe aja ngregon-ngregoni. Ning kok ya pilabara dintenteni to Mas yo, dinteni. Kok nek sampean ora gelem ngenteni aku kok ora tak iki. Tutup. Sini. Kok nek Winarno pengen piye to? Gatuk-gatuk nyapus sampean usengane kok ya ora gelem ngenteni. Ayo kok. Ayo, padha budal ning Ngastina aja nganti ngamarta. Aja nganti padha lali. Aja nganti ana sing keri. Gancuk kowe kabeh. Cuangga angkro sumbar
semangka hangkro sesumbar molindo bumi koncing malotho kunta gatok lumemak penyo kang kumhambang do sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur yati ing wata tita bedebah keparat eneng alun-alun nek buah bocah cilik ngadeg nek aku ora lungguh ngisor ora imbang tetege karo awakku. Den. Dik. Sopo kowe? Ngaku kowe, Dik. Kowe takon karo aku. Lu, se. Awake cilik ning kok suarane gawedhi iki ya opo? Ya opo? Wah, bocah Nyolowadi. Ngewangi lho, Truk, ngewangi no. Si aku tak nyerah Ndara Setyaki kae. Kae nemoni Wadyabala sabrang. Kok nek aku ora metu, ayo to. Lho lah iya heeh. Ning empan papane aja lali dienggo lho, Kong. Siap. Lho iki satriya ngingu kirek ndasmu. Menungsa padake kewan, aku mesti padake watu, sapi, jaran, terus saiki kirek. Ora berduli karo sing matane ombo. Den, ngaku sapa jenengmu, Den? Kowe takon karo aku. Aja luwih dhisik kowe ing wangsulan, Murtadiyaki, Mulwangsulana, sapa kang dadi aranmu? Ditakoni durung bloko malah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti tinakon. Yo. Takon karo aku gedhi bale Ratu Rancang Pamot. Walah mung gedhi bale kok ning gleleng. Nek gedhi bali mung sak jae pol-polane. Ngono kok kemaki. Takon karo aku tumenggung gapit seketeng. Tumenggung kabeh jedeng diasar keprayata. Sapa kowe, Dik? Dik. Ngene-ngene kok anake telu lho, Mas. Ngene-ngene kok anake telu wayange pirang-pirang kotak. Ning imane dheke saiki mung dadi panjake ning mburiku. Takon karo aku. Senopati ning Darawati. Satrong garba ruci Raden Arya Setyaki. Oh. Kowe sing jenenge Setyaki. Layak to layak. Detekmu ora sepiro kowe kanthek ngayat kunting tangting. Bungkik kakik kowe ngadang ning ngarepane tumenggung gabeh seketeng. Takon marang aku, ora takon karo kowe. Ya ben aku ngandani kowe kok. Soale kan wawasanmu sempit. Mula aku ngandani karo kowe ben ngerti wayang kaya ngene iki wayang apa. Takon karo aku Panakawan Bagong. Wah, ya iki sing tak goleki. Setyaki, Odong Barat. Menungso sing ning mburimu tekan kene. Nek wis tekan kene tak gecek ndasak culek mripate mergo wis wani karo Ratu Gusti Kusnun Prabu Panjer Grahita. Arep ngrangket ponokan Petra karo Bagong kudu iso nglangkahi kuwandane Raden Setyaki. Yen to durung iso nglangkahi kuwandaku Sengara kowe iso mula Sara Petruk lan Bagong Babarwawa. Lena pangir tebyak diadam ning marganing patimu ora minggat sing marawut sampluk pecah ndasmu wola merang tatal Grajiawu. Ora minggat saka pengaruh tubruk gondangan mati dening kowe. Kon gak sampean perang. Lho lah iya. Lah nggih.
Awas. Wah. Hut. Awas wedek. Yo. Hut. Wah. Tekano sampluk pecah. Diadiamu sambato parap mungsu aku sing ora iso tenang kowe. Hut. Oh. Oh. Wah, yo. Oh, wah ya mati aku. Wah ya. Wah, waduh. Waduh. Oh, cantik mutiar. Lo ayah. Hut, wah ya. Lo. Wah. Wah. Waduh. Oh, wah ya mati aku. Wah. Oh, wah yo. Waduh, kayak. Wah. Wah. Oh, waduh. Wah. Waduh. Oh. Awas kowe. Hut. Ah ya. Sah diadamu kowe parap. Wo. Ora apa-apa. Awas kowe. Parap. Hut. Wah. Oh, wah, hut, wah, oh iya, oh, hut, oh, hut, wah, wah. Tolong. Oh. Tolong. Ah. Ah. Yo, wah. Wah. Oh, ayah. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Waduh. Waduh, mati aku. Woi. Wah.
Ha. Waduh. Bahaya. Wah. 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 Oh. Woi. Wah, buit. Wah. Wah, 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 wah. Ayau. Woi. Yo. Tak telang, tak telang, tak telang, tak telang, terang, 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 tak, terang, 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 terang. Wow. Awas kowe. Iya. Wit ya. Wah. Ya. Wit. Wah. Semenjak. Hi. Lu lah. Wit. Wah. Iya, yo, ya. Yo, cahok lunyu kaya welut ae. Oh. Hit yo hit yo ya. Yo hit Wait. Walik ngayojan amuk Surabrata Semra tembang yen padha-padha ndi wong-wong Amarta aku arep ngrangket Petruk karo Bakong ora sandadak ngetoni prajurit ora sandadak ngetoni senopati mungsu aku kowe ora bakal iso menang ayo wah ya yo ya jan what sopo mabur marah lho sopo takon karo aku Ratu Pringgondani Raden Gatotkaca parat Gatotkaca iso mabur kowe yo
apa mbok anggap aku arep kalah mungsuh tiap awas. Hit. Waduh. Hit. Yo ah. Wit. Oh ayah. Yo ah. Hit. Wah. Wah yo. Wah. Aduh. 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 Sambat kowe. Aduh. Yo, medun kowe ya. Yo. Yo le, titeni le. Titenono kowe. Aduh. Biar kowe. Hit. Waduh. Aduh. Woi, waduh. Wah. Hey. Jatut kocowe parat awas. Wah ya. Bodoh. Wah. Woi. Wah. Oh ayah. Wah. Bodoh. Wah. Mati aku. Oh ayah. Oh ayah. Oh ayah. Oh yo. Wah. Woi. Wah. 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 Marwa sing sang katriku mulung mangrompa ing wadya Purda kura reka kiri wala panos maning jajalanan sekertaning bawon iblis lanat Bapa Prabandurna. Ana dawuh apa nggih anak Prabu Panjergrahita?
sajak kaya wong kebingungan. Semune sira Angger Prabu Panjergrahita kaya wong keweden. Ana apa? Nuwun manggih Bapa Panembahan. Kula kinten paduka Bapa Panembahan Durna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten ing alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak. Mertandhaken bilih wadya saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadya saking negari Ngamarta. Nggih. Banjur keparange anak Prabu kepiye? Nanging mboten wonten setunggal kemawon wadya saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ponokan Petruk kaliyan Bagong menika jatosipun janjane kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kula mangertos. Sabab ingkang ngrembugi Petruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang adepi, kula ingkang menehi atur. Iya. Nanging nuwun sewu. Ing niat sejatosipun negari Ngarancang Pamot menika mboten ketaman pagebluk, nanging negari kula negari Ngarancang Pamot menika ayom tur nggih ayem. Tentrem tur nggih jenjem. Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Kapurih kula ing sakmangke damel srana ringking para Pandhawa srana kula kedah mbeta minggat misaken Pandhawa kaliyan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndarawati. Kedah dipun pisah kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Man. Ya, sik. Anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man. Iya. Man. Iya, sik. Giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk kandhung bolong lan Ponokawan Bagong badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra Bluwan. Ngene ya, Nger. Oh. Nyektine ingkang dadi srana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan. Nata Ndarawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune Pandhawa dimong dening Semar Badranaya. Yen ta jeneng sira Angger Prabu Panjergrahita isa nyirnake loro-lorone, malah kepara isa nyirnake uga wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Tak kira ora bakal kangelan, angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Yen to anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa, sartane mengko bakal kasembatan kang dadi panjangkane anak Prabu Duryudana. Jaja muntaplir kenentat duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Bapa Urban. Anak Prabu Panjergrahita dawuhmu apa? Mungkin dados ning kawuningan. Pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten padukan Karangkadempel. Ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak yantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Purban. Menapa kula dipun keparengaken damel srana ringking para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringkih apa nggih, Angger Prabu Panjergrahita? Lur wangi. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra Rancang Pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putra pun Panjergrahita. Kula aturi nyawang.
kula salin wujud sak mangke damel srana ringkipun para Pandhawa Babar. Sinok maya winaya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap layaping ngaluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati Om yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya mangkene ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuhing Sun Bapa Penemban Durna. Lole kentos karo gembal. Manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Lah kok dadi teka. Iso salin wujud sukmane Prabu Pandhu. Ya mung sing setiti ngati-ati ngger duga-duga digawa. Kok merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggraita. Mula yen temengko anak Prabu Panjergrahita ora ngati-ati tenan, Sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane Sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng, kula sampun temandang karya. Sak mangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun nata Ndrawati menapa dene para Pandhawa sak mangke ugi kula badhe budal Bapa Penemban. Oh, ngati-ati nger, ngati-ati anak Prabu.
Pandhawa myoku mulung mangung siring prasata Kurawa kambak ongkes rokatite Om Petra kantong bolong kula wonten maring adhawu sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih Bleduk mangampak-ampak sampun sirna. Iya, Petruk. Nggih. Mboten wancine udan kok kodhok. Muni niku piye. Lho. Ana apa, Petruk? Enten kongkang nyolot-nyolot. Malah mlayu-mlayu. Wah, jebul dolanane Bagong. Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi. Dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe. Bakal nyengkuyung lumadri Kakang Semar nggone mimiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakal kelakon panjangane Bapak Semar. Iya, Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimati Limasata mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing suna bakal konan gawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, Petruk. Petruk yen malegak leguk bunga kang tanpa upama umbyak ing samudra tumekeng wentis alon gulung-gulungan alon kegulungan kok gulung-gulungan anggapmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye bocah ngono suluk ku sing bener ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan ngono sing bener ki alon gegulungan ya nyuk nggih ndherekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang ndherekaken ayo Petruk budal bareng-bareng ing kalangan Dempel monggo kula ndherekaken sinuwun Darawati. Tua ego surungan Mas kemudian kekekukek satulita emel ngaturaken ngasugengan sarawipun sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun Darawati napa dene Ndara Werkudara miwah para kadang-kadang Pandhawa gangsal sinuwun ya Kakang Semar ora ana alangan sewiji apa anggone Puntadewa Prapta ana ing Padukuhan Karang Dempel sak mengko Kakang injeng sayekti mung nuhoni dawuh saratane kewajibaning para Pandhawa
kapurisak biyantu marang sedya lan panjangane Kakang Semar Badranaya. Iya Kakang Semar. Semono uga aku nata Ndrawati ndereke kelawan tindak Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang Pandhawa. Wektu dina sak mengko iki sowan ning Padukan Karangkadempel. Ana ngarsaning Kakang Semar Badranaya ingkang wigati ana kejaba para Pandhawa mung bakal nungsung werta. Sartane nyadong dawuh timbal Kakang Semar Badranaya nalika semana anggone Kakang Semar Badranaya ngus utusan kawan ponakan Petruk lan Bagong. Anggi semono uga aku dipol kakangku anane Werkudara Prapta ning Karangkadempel mergo sepisan nuhuni sartane wis toke dawuh barep kakangku mergo Pandhawa kinen sowan ning Padukan Karangkadempel ping pindhone minangka lidah sinambunge ngatur saka dipol kakang lumantar Petruk kantong bolong putinipun kawan Bagong anggone ngaturake wigati yen to samengko dipol kakangku duweni gawe sartane bakal miwiti bangun kayangan mula gandeng nyata anggone Semar kakangku duweni gegayuhan bangun kayangan kamangka kuwi gegayuhan kang luhur sajatane mengko bakal ngempit marang karajan kasantosan sak praja negara Indraprasta Werkudara sakadang Pandhawa sumedya nampa sarta sumedya nglakoni apa wae kang dadi kewajiban lan dawuh dipol kakangku. Nggih. Nuwun sewu. Sepisan kula ngaturaken panuwun wondene Sunan Puntada sampun kesdurawuh wonten mriki. Ping pindhone nuwun sewu. Janjane kula ajeng miwiti bangun kayangan niku. Nuwun sewu ora kok sing ajeng kula bangun menika sanes kok wujuding papan ingkang magrong-magrong sanes kok kula badhe bangun wujudipun bangunan kados ingkang mapan wonten ing kayiwangan ingkang dados sasana ten papanipun para Jawata menika babar pisan mboten nanging nuwun sewu sing ajeng kula bangun sing kula westani bangun kayangan menika wonten ing kayiwangan papanipun para Jawata menika ada mbok bile luput saking inggih menika ora gejekan wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami cecongkrahan wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami padudon wonten ing kayiwangan menika mboten wonten wong do memungsuhan antenipun namung para Jawata ingkang tansah manunggal tetunggalan dados tunggal golong gilik sayek saeka kapti satemasak mangke rahayu tias bagya mulya warata dipun raosaken dening para Jawata ingkang sami mapan wonten ing kayiwangan. Lah, kawontenaning kayiwangan sing kados mekaten menika badhe kula wujudaken wonten praja negari Ngamarta ingkang insyaallah sakmangke badhe kula suwuni paseksen. Inggih menika wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, ya Wijaya Mulya ingkang sepisan. Ping pindho wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nuwun sewu. Kenging napa kok kula utusan Petruk supayane nyuwunke ngambil wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Janjane sanes wujude, sanes barange, sanes rupane Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menapa dene Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Ning sing ajeng kula suwun menika namung paseksen sepisan saking Sinuwun Puntadewa ping pindhone saking Sinuwun Ndrawati jerniyatane Semar minangka gegambaraning pamong Sinuwun Ndrawati kaliyan para Pandhawa minangka gegambaraning priyagung minangka gambaraning pejabat pemimpin wonten Praja Negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Nggih. Wondene napa sababe lah kok teko Semar nyuwun ngambil pusaka kalih niku? Sebab Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika ngemu werdi gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dipun ugemi lan ugi tansah dipun gujeng pendak-pendak dinten tansah dipun cake dipun amalke dening para bendara kula para Pandhawa menika ingkang sepisan ingkang angka kalih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma menika gandane kongas mangambararum
Ing pangangkahipun Semar sak mangke menawi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada utawi langkung saenipun langkung tepatipun inggih menika gegembungan gangsal perkawis dipun cakke sareng kaliyan wujudipun pustaka utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Pangangkahe Semar sak mangke tujuan lan gegayuhanipun Semar sumrambing para Pandhawa lan Sinuhun Kresna sageta langgeng tuwin damel kuncara arum bangsa negari Ngamarta tuwin para Pandhawa menika sinuwun. Mangan cara lampahing angin kuntareng-rening ngarga kala-kala torek kakiri Arep bumi prakamita sadala mangamba-amba hutan teras awor hutan teras awor manteng bejan Sang Lurah Semar Badrana Kusumanten meminta marang karsaning Gusti Arya Loka eling-eling Raden Derajat ing Panakawan nanging tanpa beda kaya dene pangejawan lan Sang Hyang Bathara Semaya nalika semanten dinampa apa kang dadi sedane Sang Lurah Semar Badrana angge nyuwun paseksen wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada miwah Sekar Cangkok Wijaya Mulya nalika semanten wonten cahya cumlor saking dirgantara kaya daru tarengan kebat kaya kilat kesit windha tadhit tanah sanjana namung wujuding kanugrahan saking para jatunging matedhak wonten bumi karang kadempel sumrambah dayane wonten ing bumi Indraprastha tanah sanjana namung wujuding kanugrahaning Jawa ingkang winastan wahyu kamulyan nalika semanten oyana dadi mangsa wis nekani Sang Nata Prabu Darma Kusuma miwah Nata Ndarawati Sumawana panenggahing Pandhawa satring Jodipati nami wujuding kanugrahan sumambah dayane damel tentrem madaning lair tuwin batin. Cedhete cemprabawane ngaratri sasatara wis manjer kawuryan ana daya pangaribawa ingkang ndak rasakake Kakang Semar iki dayane ngopo Dipol Kakang iki dayane ngopo mengke riyen ta sampeyan niku dos pundi ana Nalindra Cetha kedahipun lantip panggrahita lah kok mboten ngrasa
Niki wau Wahyu Kamulyan. Wagyu Kamulyan. Sampun tumedhak. Tegese apa Kakang yen to Wahyu Kamulyan wis tumedhak ana ing bumi Karangkadempel. Mboten kok namung wonten ing bumi Karangkadempel. Nanging dayane sumarambah wonten Praja Negari Ngamarta. Teges pun kelakon apa sing dadi panjangkane Semar Badranaya sinuwun. Ya. Yang mantara ratri namung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur kang cundha mande mungking mratanta Prabu nuwun sewu nuwun mangke. Lah kok teko damel kaget Semar Badranaya kaliyan para Pandhawa. Ning atase menika alam kadonyan, lah kok teko sesembahan kula pepundhen kula. Ingkang sampun abadan sukma sinuwun Prabu Pandhu. Pedhak wonten ing padukan Karangkadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar Badranaya tak tampa anggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kulub Darma Kusuma ulun tampa. Pandhu bapakku aku ngaturke basaku katura. Ya Warakudara ulun tampa. Wonten apa sinuwun? Pun langgeng manjing wonten ing alam kasuwargan. Lah kok teko tedak wonten ing Madyapada wonten wigatos menapa? Kakang Semar Badranaya wonten dawuh. Yektine aku ora arep matur kelawan jeneng sira ning aku arep dawuh. Kelawan Atmajaku Ngamarta Puntadewa. Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Puntadewa kula wonten timbalan. Kena ngapa ta jeneng kita? Teka milih sing jeneng Semar Badranaya minangka pamonging para Pandhawa. Kajaba ingkang sepisan Semar kuwi drajating Panakawan ping pindhone Semar kuwi wong elek nyolok mripat. Sartane Semar kuwi ora tau kok jeneng benerke marang tumindake para Pandhawa. Mesthi wae tansah njlomprongke marang sak laku jantrengan majaku para Pandhawa. Nyatane wis kabukti kalamun ta dina sak mengko iki sing jeneng Semar Badranaya miwiti sartane ndak rasa wis kelakon. Apa kang dadi panjangkane Semar Badranaya yaiku nggone kepengin bangun kayangan. Puntadewa tak kira ora ana gunane sartane ora ana paedahe yen to Semar Badranaya isih urip ana ing Madyapada. Kuwi ingkang sepisan ping pindhone Pandhawa lah kok teko nganggep yen to Semar Badranaya dadi pamong agung. Coba to tak takon lan coba sawangen agunge Semar nggo endi? Ning atase mung wong kere, wong saking, wong melarat, wong ora duwe. Wong gedibal 17. Wong elek nyolok mripat lah kok teko nduri gegayuhan sundha langit gegeden empyak kurang cagak. Ibarate cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan ngutung-itung lintang Semar Badranaya mung gedibal ora pantes mapan sartane ora pantes yen to Puntadewa sak kadang Pandhawa sumuyut ana ngarsaning Semar Badranaya Darma Kusuma. Lumruk tanpa dosa keluar Semar Badranaya kaya-kaya den mirangaken wonten ing ajenane Ursangga para bendara Sang Rata Prabu Darma Kusuma Nata Ndrawati miwah Raden Harya Werkudara
Nalika semanten dupi midhanget pangandikanira. Sang Prabu Pandhu abadan sukma kamangka wujuding Pindawarni. Nalika semanten Sang Kilora Semar Badrana eling-eling nadyanto titah sawantah nanging gadhahi kadigdayan duwe. Nadyanto katingal ngelumpruk tanpa daya nanging batin manteng ciptane nyipta wujuding dahana ingkang kaya-kaya ngobong bali padukan karang kademel wekasan sukmaning Sang Prabu Pandhu Pindawarni kendang kapracundang kuntal kaprapal badar sejati kaya wingi uni. Oh, mati aku. Yata laruta saking kutha Sangkuru kula yen panmutusa Sang Sri Kakang Semar iki ana lakon apa lah kok teka sukmaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka kobong kaya mangkono mau Kakang pun ampun sedih ampun kuwatir ampun ajrih aja wedi aja gumunan aja kagitan nuwun sewu menawi paduka menika sak mangke ningali kanthi permana jati wujudipun sukmaning Prabu Pandhu cobi to menapa wonten jamak limrahipun ana wis badan sukma kedahipun menika mboten ngambah bantala lah kok niki wau sikile nemplek lemah kedah-kedahe rak nggih ngambang. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sikile ngambah lemah kamangka bar midak lethong. Lah banjur kae mau wujudaning sapa? Mriku wujudaning panjalmaning iblis lanat. Banjur Puntadewa kudu kepiye? Ampun sampean sing temandang. Sinuwun Kresna. Apa Kakang? Mangkandhi Ndara Werkudara sampean sing iso ngrampungi perkara nika. Ya, Kakang Semar njaluk pamit ngatos-atos. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang mawe gandrung sabaran walah menungso ora tatanan pancen Semar ora kena disangga enteng yo pancen nyata lamun Semar kuwi dudu menungso bae-bae malah tak sawang kae sing maju Werkudara ya tak ladeni kridamu parat hei
kentekan akal wong Pandhawa. Nganti-nganti sing maju bantongane sing gedhe dhewe. Ayo. Semar kon murungke lembangun kayang. Ora diwurungke apa kelakon dosa Pandhawa dadi bantan ning negara rancang pamot. Wah! Waduh! Wah! Waduh! Ayo. Waduh! Aduh! Wah! Wah! Oh! Aduh! Wah! Aduh! Aduh! Wah! Aduh! Wah! Waduh! Wah! Waduh! Oh! Oi! Oi! Kian. Waduh. Waduh. Kutha Pandhawa tata Katiwisaya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana. Kresna maju waret. Bathara Kala kuwi arep ganggu gawe karo sedyane para Pandhawa. Ora. Arina wengi aku mung ngenten-enteni kapan iso aku gaglak bocah Sukerta. Nanging nyatane Semar karo kowe diadi pepalange. Ya wis yen pancen aku sing mepalangi banjur kowe ora trima ngono apa kuwi? Yen Tanatandrawati sing mepalangi apa banjur Bathara Kala ora nrimake ngono apa piye? Ayo bali. Kuwi tau Nana Windana ora bakal bali yen Pandhawa urung dadi ganjling wadukku. Ayo bali. Bali utawa tak waca saranduking badanmu Bathara Kala. Waduh Kyai Dalang nyuwun pamit Kyai. Wah. Arsa madangi jagat tuk mungup aneng sak bocah ing wukir marabah bang sumirat keneng soroteng surya meka lan gunung
mareka den prayitna semurire eka balik Murna katining carita dara. Yo dipol kanggo nggih. Bah, sewu-sewu kalepatan kula diagung mangaksami. Mbok menawi anggen kula ladi dalu punika kathah kirang, kathah cewek tutur kata. Dan keladuke ngatur kula nyuwun pangapunten. Yo tiba sewodo-wodo Semar nggih. Mung pandonga kula mugi-mugi keluarga besar pun Araka Mas Jarwanto sak kula warga sak sampunipun ngontonaken sedekah dalu punika ingkang manfaatipun damel sedaya para warga masyarakat remen lan sedaya sami ngraosaken manfaat lan barokahipun kula ngaturaken mugi-mugi tansah rahayu widodо nering sambikala adoh saka rubeda. Yo Semar. Ha iki wusana panutup ngatur kula sak kanca nyuwun pamit mugi-mugi sak penger Semar sak rombongan sak anak-anak kula saking laladan Konohagakure warga ing laladan Karanganyar Ngaragomulya Dukun Magelang mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng nering sambikala adoh saka rubeda. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Kokean cangkem.